Ya, spesial buat Karang Taruna, silakan joget. Masih ada waktu 25 menit menuju pukul 3.00. Salah topo. Sementara rasane ati krungu kabari kowe wis duwe ganti sing eling ta biyen ambi janjine asyoparan sing arep ninggalke ison iki kabeh penjaluke wis tak turuti paribiasan kaya ulan sun labui apa riko make sing ngerti ho cahya gumala kita goyang lagi bro. Ho! Kabari kowe wis duwe ganti sing eling ta biyen ambi janjine apa riko ngarep ninggalke urang paran ison iki kabeh penjaluke wis tak turuti paribiasan kaya ulan sun labui apa riko make sing ngerti ho so Matur suwun Pak MC.
Masih ada waktu kurang lebih 20 menit menuju pukul